ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndaraja dereke kadang-kadang kuwi kakek ni Semar. Iya nggih. Matur sembah nuwun. Lho Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendara menyekatem ben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lho Gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Meniki nggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya ya Lho Gareng tak tumpuk pangestu tampanana. Meniki nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya ana lo garing tak tampa pangestuku tampa nono ya reng. Kula pun dienggo jimat paripe layan ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Iya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Tiba padha-padha ya Petruk nggih. Dipun sekecaken nggenipun sami lenggah wonten ing pendhapenipun Bapak. Ya Petruk kaya wis ora kura kepinak praptaku ning karang kadempel dina samengko iki mono kawan Petruk. Ndara Gatotkaca keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestu tampa nono. Ndara Antarja keparang kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestu tampa nono. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestu tampa nono. Nggih matur nuwun wis arep pangestu Truk. Pengestu yo ndayani lho, Gom. Ah iya aku yo memune warek kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih wong kula yo gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula, putra-putra pendhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yanto Gatotkaca kuwi tau tate nopo pangudanging siwono yontoko ora kita ngesidik aku tau tate to udang tau tate mbok mok sartane ngelingi yanto siwono yontoko kuwi gede lelabuhan yang tumrap pepunden Pandhawa mulo jong nganti katimbalan yang wanci rino nadian yang wanci ratri siwono yontoko mbutuhake Gatotkaca. Aku lilo lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngerso maduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapto ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur yayi Gatotkaca. Siwana Yantaka. Lahir batin Antarja katimbalan sowanana ing Karang Kadempel. Ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kyai Semar Badranaya. Matur nuwun. Lega ati kula Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau take nampa pangudane kakek ni Semar ning kelingi yen to kakek ni Semar kuwi dinersenanan dening para Pandhawa. Sekar Gadung Kongas Kandanyo Maweh raras renaning driya oh.
tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa. Benjang ginadang dados senopatining para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ana wigati apa Siwana Yantaka pitung dinten kepengker nek mboten kleru nek mboten nem nggih pitu kula niki nampi sowane adi kula kadange Siwana Yantaka nggih ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen kula nampa adi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan inggih menika ngiwinastan wahyu katentreman. Monggo kula didapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tumedhaking kanugrahan menika mboten gampang mergo akeh sing bakal gayuh wujuding kanugrahan. Wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ngolo. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan iku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ngolo, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candhala. Wis watake angkara budi candhala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa gudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku klakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang ngabdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten karang kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arep tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arep sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndak nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten wonten sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambikala menapa-menapa. Kawulanipun badhos ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane
ngangkat karyaning projo dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat Anjayeng Bawono menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babakan anggen kula dados lantaran tu medhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya nek ana wong sing ngangkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten iku aja nganti tekan Karang Kadempel mung engko munggrak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bumiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semeleing rasa. Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawuh ing Siwanaya Toko, Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono go aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yai Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ing bakal nampa kanugrahan lan aku go bakal sagu dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tu medhaing kanugrahan yen kakangku loro wis sagu aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tu medhaing kanugrahan. Yen perlu njogo tak tata ing nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan kakene Semar. Matur nuwun. Ae do dirungokke. Ndara-ndaramu ae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lha aku iki sing gaweane ngelongi kaya aku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku kondo karo Bapak ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngeridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek ana luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kelangan. Ya ora. Ya luwung aku ora sagu wae malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyanturing putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipise. Psikise kena. Mun nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mboyo aja banget-banget togong. Wong Semar iki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki ya gedhe labane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae to. Nyrekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongak karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono ndak ora prayoga kedadeane. Pon, ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku
mengke malah metu kabeh pikirane malah mboten sae kedadosane. Eh, nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacoban iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula ra Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mubah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negari Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Ingga darangan sangganing poro soto kurowo minggah madaling pendapi paduku anak karyo cingakang samyo mulat blegegek kubek sadu lito mel mel nolo gareng ora pangling iki daraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priagung priagung. Oh iya no wak Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana kok dengerin orang guyu ya Truk? Ayo urung kok nggon ngendi kok nggon guyu ya ora wangun dibagike Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana kaya ketekan debt collector ya Truk. Heeh. Yo anggape bapak iki diutang karo Ngastina apa piye. Rumahku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu Ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengut terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, iya, Semar ndak tompo. Pengestu kutampanana Panakawan. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar. Tak tompo ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya nala garing tak tompo pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik nggih karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok Den wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh la iya mangan sedina pindho rebutan karo anake nggih mboten apa-apa pun kula lakonane Ndara Patih bekti kula iya ya Peter ndak tampa Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya, sing kita gagah dhewe ming Petro. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya, Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Bengis tuku tampanana, Bagong. Kula ngundi kasihan. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dera, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten apa-apa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Inging sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga.
Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapto ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebab napa? Aku tak takon karo kowe, kowe wis suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik. Ya ming popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa iki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibanya Krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono mergo omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa? Kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa iki jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepuro sepira taono iki yo malah pendopo kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalugengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Kakang Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-isin nggih lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku dayoh cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe iman niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring brondo donya. Semar niku mboten blereng karo gebyaring derajat pangkat.
Ras. Oke yo, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora kes anak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning Nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ra mandi unek-unekke kowe, Pak. Loh, kowe. Tau unek-unekke, Pak. Aja, aja. Engko-engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi menang unek-unek yo, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat menang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan iki kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soal. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tu medhak ing wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina. Nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu. Paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong, arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai, arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kowe Patih ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Ku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane to. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsuke sak iki kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Pati Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngestina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih wae. Heeh. Ha. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya.
sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Wong menang po nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho, kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man, pantes. Aku nak ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangan? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arto gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jajane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Paitaku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar ki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, Bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok meng pate. Kowe iki walah, anane. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngison gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nempelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawan iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Konsisan groyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot virusnya. Mati aku. Asli. Aku kira ngematke kok lakon ngene iki ra bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget. Wes takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang ning sak gedakan iki durung karuan. Kalah dibariske Kurawa. Tak trajang ijen, ora mundur Kurawa jentuntang Bagong. Iki mergaring pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamrane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padhake wong rewang. Ayo mau mundur loh. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ini ki. Nyok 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 nyok
ngono dandung-dang des daging aku hilang tadi. Iya rapop sesuk 100 wae lho. Ora kleru kok. Cah edan pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Harpa kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang, nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong karang kadempel, telung kedheping netra karang kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Dr. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, dene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ah terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi gah. Aku ora ndi masalah kok. Mau nek kon ngewangi. Terus ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Terus? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare raja mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kowe sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Terus ngopo? Engko rasane urutanku wis. Ora mah. Moh-moh. Reng gah sel awes mayang awan barang mau ya. Kesel aku wis taktik sewengi naskah aku ngetik naskah kok beranak dalam kubur. Ayo ra ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora ngawur wae. Ayo piye kowe aja ming plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing dene ning mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming karang kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tomong. Antasena karto kek ngendi? Nah ini nggone. Bagong kidan diret-eret kok ora iso ditras nek ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canong kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mamon. Yo. Ngari ki. Malang kerik. Yo. Ndoro Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonturjo. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Sonturjo Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo iku? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, anu ya. Niate Semar ora kleru ora salah ora luput arep dipateni karo Pate Sengkuni. Pate Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah Semar mati dina niki Dara.
teh. Kok yo tegel-tegele goroh ngono. Teh ora seru-seru isih siji e. Ngendak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedang tugel sinamu. Sengono terus kula gudak kangge gundul kula. Tiye glangsaran. Melayu mundang Kurawa. Kita iki kok matamu iki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Eh iso. Ah ngayeh. Mboten pitados. Ya Tru. Ata Tru. Heh. Tru. Heh. Iso iso iso. Iso. Kena tak netke jeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ra iso ngematke sampean apa mentolo. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki Ndara-ndara ora masalah. Wong aku sekulino dicocoki karo Ndara-ndara garu kaca Ndara-ndara Ndara-ndara sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono e Pak Rasida mrene. Apa iki, Kang? Wong nggawa panganan. Arah iki kaya mrene, Bol. Menggokne yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan ngarang kadempel. Upama Ndara-ndara mukae padha bondo yuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kana mak budhalo. Mboten ngangge gendhing ta, Pak? Eh, so gendhing-gendhing apa? Lha nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Eh, sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih.
lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya nanggono magawe gelar ira wangwang oh Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena heeh Mbah lah kok dadi mandeng karo Mbahmu plasa jener kaya ora nganggo tata krama mbok yo paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagara-gari pedang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora. Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikoro karo kakane Semar aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara wetenge, Tru. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena umak salah mangan aku. Eh? Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena marana arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, Tru, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret iku? Wah, jan ora perlu kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret? Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kuwi jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa, bocah semene ngendak-endak ke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap, gawe pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumuruning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun mbot pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah arep mboyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel, ya perkaramu, perkarane Petro, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun boten mbiyantu kali kula nggih kepeksane kula sing belani karo bapak nek ngono kowe wangkal ora menehke bapakmu tetep kula ajeng wangkal nek wangkal wani karo Kurawa biyen wani saiki wani Mbah ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa pelakon mati dening Petro Panggawa tak ayoni Ndara Kartamarma. Thank you.
Gowo bendo saen kowe. Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjaga monggo mati kowe jan udar kowe mati. Gati dajal kepala nyoto pitelu. Kowe lajeng dadak geleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu kalau pengelan Halyo Dulma Gati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng ngelablak kowe. Napa masangi blabak? Ngelablak. Ngelabrak kula. Heeh. Nek kalto malmo cul tayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulma Gati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Ulah mega tak klethak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok niku tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng tantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedine kula semaput, meguru karo kowe selawi taun. Yo. Buah jigul pamel tenan. Pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Iki lolo jempolku suwe-suwe nang jalane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutuk dram. Iki ngeplak wis lara, tetes-tetes. No. Modal we. Ya, no mburi. Wah, mati dene kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Ya, mburi wae piye? Nggo gaman. Oke, tunggu ning ngene. Aku duwene iki lho, Dul. Wis sakarmu, sakarmu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atus-atus. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Derek. Edan kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono dilenekke melene padha karo ditutut katut nglutung. Ha iya. Mati. Ajeng napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang wah nganggo kampak. Oh, clewet. Mudel.
Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 taun gitu. Aku lo selawi sama 30. Ajake 5 taun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki le entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Kene wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nah, wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Gini meng kaya ngono. Sing niat lho, aja sembrono. Sing niat, ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek lha percaya. Yo ora percaya. Kulo kok pengen ngambleng cengel sampean. Kita kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silakan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya gedhi kampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Tru. Kira apa ya? Kok lenyu ora iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Dididuwi jleng. Ora pas. Anjir dididuwi jleng. Kenang apa le? Aji gelen. Petruk. Petruk piye? Petruk ulik. Petruk lurik. Ulik. Uli, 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 kula jujul, ngapusi, tutu, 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 petlo uli, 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 kula jujul, ngapusi, tutu, tutu, uli, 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 waduh, aku ya bingung malam ini. Petruk kula tutuk, ning dheweke niku mboten jujul, le nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Utu. Petruk le nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula, Man. Aku dhewe ya bingung, ngomongamu ki aku bingung. Uli. Ele. Hmm. Diganti L. Ha tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pele L ngeten. Hmm. Oh diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancat. Melancat ngeten lah. Petelo uli. Kok uri? Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Lha dulmu gati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. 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 Sik, saiki perlu penerjemah lho, Dul. Celenggalake. Monggo, monggo. Oh, ana tamu. Hola. Ola. Ha kok monggo. Nyo, nyo. Nyo, monggo. Nyo, celenggalake. Selenggarake, betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa ku meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane cing nutuk dudu petruk. Bagong.
Bagong gawa palu gede banget tutuk sing kula jeling, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Tutu. Klekalan, klekaran, klekalan. Ha terus kalah man. Mundur. Mundul, mundul. Wis cetha nek kuwi dadak gawe. Mundul. Ah semu. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu, Petruk ki ponokan kowe mung pangeran, kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo isin. Kula kok biasa man. Ra isin. Lah isin niku nggo melem ilang. Lah masalah mundul wekat kok mudi-mudi skala kalu petuk kok dadak. Ijin-ijin. Ijin lah madang tenan. Jinan. Maju ra kowe. Momong-mong sae. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenana. Lah terus piye kulo ora jelas. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kok kulo niku nek nyanyi nyambut gawe cecek-cecek-cecek. Napa sing didhawuhke langsung kulo kulo tandangi. Oh. Petruk wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Kusi kok dek kapan iki piye to? Loh, jare Petruk mati. Sesakit napa? Duh. Salah komunikasi aja. Kowe mau krungune apa? Kuku-kuku kulo mati bali cit. Mama juo. Kaya ono kerupuk entekno. Telung warung kulo gagal kabeh, Mas. Aduh. Sesekan. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokok nggih. Aku muni Petruk Patenana. Wo, wo dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kakek-kakek noturan kupruk kerupuk entekno. Yo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho, piye iki? Sengkuni tahu jawab kula yo ngoten. Wah, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Hal terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten nak prayoga. Seret, Mat. Ha ya seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sesa sampeyan omong ya lerang-lerung Petruk Petruk jebul mlacot ora. Dir, Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu, lungsu nek edu, Mat. Mang minggir, Petruk aja nih. Hahaha, ini rodo abot nih rapopo kan. Petruk, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo grangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula ta mboten ajeng ajri kali sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Ha ha ha.
Jotos, jotos, banting, jotos, jiwet, banting, pingal. Abot dhewe ya ming kae. Nek kulawu liyane kuwi aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banting ting. Jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adik iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun e. Aku ya ngantem lho terus monggo. Pasondol dhil ora apa-apa tak antem dhil aku disaut ngene iki lho baning ora kaya ora kuat kok arep bales ya aku arep bales ora kuat kok dadak arep bales ora iki kok aku nek ora mlayu nek ngersaning Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah kok kono iso gelem bantu e ditangisi apa ya de sambat apa Drontosena tegel Karang Kadempel di biyuki batang sudah karo soto kulawa ana wis sing maju ana kok sing matur ku nek nangis wangun aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya setan ana mangkat ana Gus Drontosena kedrawasan ten kula kare Petro Karang Kadempel bumi aku jara ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata lambimu draw tokon ngopo kula wong ngamuk sing ngamuk ndara dursasana terus aku tokon ngopo Naman belane kula. Mo. Nah aku tumandang mungsuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para sata krawa ning rasa dak perlu ngaku ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula garing kalih Petro. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah ndak tak apusi aku mbelani. Kula ngamran niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak cocok lho kowe. Omong-omongan apa-apa kok ngene iki belane lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem.
nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Didrosono. Aku wis maju. Oh, kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau nek ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampean jenenge Maide. Ra nyenengke wonge. Jenengan nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis apa wae nyenengke jenengke tenan. Nyenengke tenan sampean ku jan. Wuh gemeske pokoke. Wong kok cangkeme menclam mendle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing kemandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Teri. Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, wow, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kaya. Maksud e iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kutuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Yo. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem. Ha, heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Gagemon. Moh. Ngampet ambegan. Nen? Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok iso melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh. Pak Didrosono nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa? Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Selamat mudar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura, wis gek ngempet apegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi oh gong wis rampung mbon wis lho den nanti ya tru ora ngerti ilang kok jukan manjing ning awakmu sajae Gus opo peneng ndro wis nek panas asine drop kuwi Gus. Lambimu ora. Men silili. Silili. Wis cukup ning kene, Gong. Terus iki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku nyok. Nyok dongkulmu. Matke. Nah, ambles bumi carane pripun, Den? Sikiling gedruk lemah ping telu, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Tre. Gleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke mesake ora urung arep tok dipanen kok wis tok totoli wedan mayit patruk moh iki lho pirang-pirang sareane heeh ora ning kono kok ndak kuwalat ora iki arep benake ana sing ngadep ngetan lho kuwi paling pengen omong-omongan tok jajare iki paring aduh. Wah, oh, bajigur sapitan ya, Tro. Syukur ora ya. Munggah, munggah. Wah, oh, padahal sapitan kampung iki. Warna werna. Jedol ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Ah iya, iki nek pe musuh kula dinapa-nampake ora apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, batene dobel, Tro. Heeh. Patane ra iso mabur ya iso. Iso mabur mah. Oke, carane. Nyewa suwi-wi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe Gong. Omong cengangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwi-wi. Ih, we, he he he. Aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko barang metu nek. Takoni ora.
Nek arep mabur sikile gedhuk ping telu. Gedhuk, gedhruk apa gedhuk? Gedhruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambil bledek ndasmu. Sambil bledek mboten ora. Kowe truk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah ya, krungu lho aku. Ih kowe gonggong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ah, ngandel ora. Saya sing gowo pemenan pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono ki apa? Saya ki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, wah, dah, wah, Truk. Aduh. Truk, ora sida ndek, Truk, wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk, wis gowo bel. Gowo bel piye? Teng klinding. Turun, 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 turun. Sip pokoke. Kendaraan kurang golek untuk ndoro kae. Maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong, ya. Sajai mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widarsa Sastra. Kowe mau ngajar aku to banting ting. Aja tas-tas, banting, aja tas, diwit kempal. Bengkal. Bengkal. Saiki wayane mangsa kala, kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku. Weh, kowe arwani karo Bagong. Rakon lho. Lho. Ati iblis motor. Weh, ada kudus weh. Iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya. Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nur ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadang nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin sengkino. Eh, sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibersekne nang lemah sak wudul iki sapa iki?
apa ora we gong ora nang kono ta kowe marai kleru aku mau ngedasku kok nimbles kiki kok iki lho kaya ndase padha ndasmu kowe ndase padha aduh Petro aku kapok aku kapok Petro kowe kutok apa kowe Petro tak pendem lho piye carane le ngeduk jugangan aku ora ngeduk jugangan aku Kang Supan Ndara Antarja wah wow, ngleleng kowe ning kowe iso mabur ning nyengget kowe iso ya ora sengget-senggetan damai pokoke sing diajar Sengkuni aduh aku celana aku kapok ayo ayo are mati tanganku ora iso nyekel sirah Petro Petro aku celana Bagong aku celana aku tak melayu Petro aku celana aku tak melayu ana wis lunga dengkulmu mlecet. Wis mlayu kok lagi nimbles. Apa enggak sengaja? Wah. Cek. Sembur. Apa kowe? Sembur aimu. Asem iku ngemut pestisida kok. Ora. Kok disidoni kok sok panas banget. Aku rasa ngomong tuh Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tro. Bagi rasa Kang Slupan iki dumbu wis mambu banget tuh. Apa meneh Kang Slupan saya lek kemranya sur. Kowe nantang aku ayo kowe sarae ngeler. Aku ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbris sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panuwat timblis tenan aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kowe kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas Rao. Aku dikon karo Bagong kok Kang. Sisane kula singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning karang kadempel. Ayo yayi tak derekake. Katon lentrem ya wo karang kadempel wis katon lentrem kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur kula ajeng nyuwun tulung njaluk tulung piye Siwana Yantaka gandheng kula niku butuh mongko niki pancen dadi kedhawing para Jawata sing kula tampa dawing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman.
Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal. Senjata cakra. Angka loro pustaka jamus miang jimat kelima sada, angka tiganipun Kiai Nenggala. Gandeng pusaka telu niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kali sampean-sampean. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi, Mas? Waduh, aku dhewe kok bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis, nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar, monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbilani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rumsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula. Sing pancen kaya ngono aku sing sagu sowan marang negari Ndorowati. Nyuwun ngampil senjata cakra saka ngarsane Kanjeng Prabu Ndorowati. Niku tenan? Yo. Tenan saestu lho ya nek enten napa-napa sampean wani nanggung syukur syukur yen ngono aku tak suwan marang negoring Mandura tak nyuwun ngambil Kyai Nenggala sami ali Ndala Garukaca nek enten napa-napa sampean mantun nanggung aku wani nanggung Siwa Semar iya syukur syukur aku tak ning Amarta kek aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine mung karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka jaman semono sedo tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampean wis saguh. Mudane niku menawi dados pangotaipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe. Mengke ndak aber daya kekuataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, katos-atos, Ndara. Sasmintan ingsun jagat wasisane Ubadara. Gawe kaget. Ora pangling kaya majaku pringgondani tetuku ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atamu Ndorowati. Nggir Gatotkaca. Padha kanthi raharja sapraptamu ning kedhaton Raja Ndorowati nggir tetuku. Don sampeyan ingkang kawidadan. Niring sami kula sowanipun ingkang putra ing pringgondani wa. Kemarin ingkang putra ngaturaken sembah semoga ing pangabek diripun ingkang putra kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Prabu Ndorowati wis ndak tampa karya bombong penggalih wakmu ing Ndorowati ora liwat pangestu ning wakmu tanpa nono lho pun dinggo jimat paribe daya ana ing kasantosan nggir kasekecok manggen dengan ingkang lenggah angger Gatotkaca
paman Garbaruji sampun boten kirang prayogi. Dipun sekejaken lenggahipun nggih. Ing ngabdi Widoro Kandang Siwawati Udawa inggih. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wawati. Ih, kula tampi dawah sami-sami. Gatotkaca wonten timbalan. Sumengko pangabot Dranda Marasasi kito ana wong wigati. Sowanmu ning Projeng Durawati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka. Purwa madya lan musanane samendang aja ngantur ing ngarempit. Aturna marang awakmu ing Durawati. Wale-wale menapa? Hestunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca menika boten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes? Apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika kidanes? Lah banjur sapa ing ngutus kawan sira kula tetuka? Mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Putranaya. Nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel. Ingkang putra kadang kula Kakang Mas Anturjo, miwah kadang kula Yayi Antasena. Sedaya sampun kemarang sowan wonten ing Karang Kadempel. Kiai Semar nalika semanten mratelakaken pun paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Oh, nalika semanten wanter ngendikanipun Kiai Nayantaka inggih Siwa Badranaya saratrana supados sak mangke wahyu menika inggalo katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kiai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sak mangke anyanding pusaka ing Durawati ing nami inggih menika pun Sendata Cakra. Mila sowanipun ingkang putra ing pringgondani kersanipun Kanjeng Prabu Durawati wonten suka lelaning penggalih paduka Prabu mari kula ngambil pusaka Senjata Cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel wa Prabu Dwaraka. Kagatri sang kapirang rinangkul kinampet gambet dosa ngreknaning bawana ngok ya si tukang walang ati ya si tukang kutu garing ngok ya tokir kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji nanging saka panglimbange wakmu Indrawati kosek to lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplek kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur jejere amung panakawan. Lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka Senjata Cakra? Apa anggap pusaka Senjata Cakra iki pusaka loro saudon telu saurupan? Kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti. Ingkang ora kuat nesarta ingkang ora satimbang sak bobot kan kekuatane Senjata Cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi. Mula kang saka kuwi Gatotkaca. Kuwi bali nyang Karang Kadempel. Matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi panjaluke nuwun sewu nata Ndarawati ora iso ngudaneni Gatotkaca. Kusek to. Lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang krek ana ngarepe wong tuwa? Sampun dados tekadipun ing putra pun pringgondani. Menawi Kanjeng Prabu mboten maringaken pusaka Senjata Cakra nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Ndarawati kula mboten badhe owel badhe kula ikrasaken pejah gesang kula. Lho yen ngono kowe wani karo awakmu Ndarawati? Nyuwun pamunten paribangsa kula wantun. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika namung nuwun sewu gandheng kula menika pangkatipun senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika gumantung dhateng senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe nuwun sewu wantun kaliyan Kangwa Ndarawati kula ingkang boten narimaken.
Melawi jengan diko hanggir karo kanca badhe keparang wantun dateng Kanjeng Prabu Indrawati kula aturi nglangkai kuwandaripun ing paman ing Garbaruji ora sah gogan gunung sing tanpa guna apa dianggap Gatut kanca wedi karo paman Setyaki nah ingaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter kadidayan kula aturi merdal jawi rupak wani jembar wani monggo kula dherekaken Setyaki Setyaki aja kaya ngono Mas Setyaki ndo mentang-mentang kok kaya gendewa kowe ora menang karo anakmu Pringgodani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mulo kowe ora usah melu-melu perkara iki tak lampungane dhewe. Ora, Bu. Angger kan kanca sampun kepanjingan. Pakarti inggih mboten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiyang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi mboten kula inggih mutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatut kanca, wonten timbalan. Yang ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo awakmu Ndrawati sing tak wedeni awani tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar kula mboten saged antepi dhateng jiwaning satra ingkang sagu nanging nyatanipun mboten kasembadan boyong senjata cakra luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi kula ikhlas nglampahi pejah wonten negari Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahku parak pun kados pundi kosek to sing tak butuhke apa senjata cakra lah ya wis kuwi gawanen wah tiwas kene ngampet ambegan sami sami nggih kula yo ngampet ambegan kula ngampet sedayanipun nggih dagrone arep ditamani tenan jebul aku karo Kakang Semar kuwi nyebarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake nggih mula kekarepan ing Kakang Bodrono ya aku ngerti Gatutkaca nggih menapa panduka dadak paring dawuh ing kados mekaten lah mung tak nggo jajal marang anteping kasatrianmu sing jeneng satriya ki yen iya ya iya yen ora ya ora yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya mriki jebule isih antep isih manggon ning atine anak kula nang Pringgondani matur sembah nuwun nah ngaten kula nyuwun pamit atur marang Kakang Semar mriki aku tak jampangi saka kadoan ana lakon apa yang bakal dumadi ning Karang Kadempel ngestakaken dawuh Setyaki wonten timbalan tunggunan praja kula mboten nderek ora sah mbok kula nderek ora sah kuwi ning tunggu praja wae oh iya ngestakaken dawuh kula nderek ora sah kula ngedram sae ora sah ora sah wis ning kono wae iya ngestakaken dawuh ayo gak kok suami kula nderekaken
Mas mas muruping langit awi kena mastu pun romo sidem awi kena mastu silat merimbang jagat karono siran tondo kawasi saning bisono sono sinawung lam lopes mastu tantur lambaik budo jinantur tutur katelo tulo tulat melat deng barat dio minurusi tonggung pomo pramnis koro karono giatim yang jaman murwo binarti tameng lalu tomang ketekap asalan yang gubito tan munenggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang merweng koto sebebyar dumadining wayang purwo burakaning kondoni narik rututing boso dungeng kunong musuroso yang ninarasoyo karaos mulat sariro ngeroso wani buruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ilu koco jarweh wis rinakup caking carita lo beje wis gemelar jroning pageliran ya wis jatine mriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darem Yang Kartika pinurba kudrating kawasa sari ratri hangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetukulan tangkar temankar kaya siram bin kaya jawabating kerbiak dadyo padang ing kutu-kutu walang atoko buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terapangan nari sang bang rawi ingin ngasamer bawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangrani kukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunu sang Hyang Arko katon sena belak kanan kiri ngabang ismu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanam tuwu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung-gunung lan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makuta mega tanpa tais dangu selain kawula dasih dening rarsang upaya buga garap tegal sawai anglur seluruh tarung pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehono pirembagan somorwangi sang marco saya dangu saya inggil katos nari jagat pos katon melok duning ing kebar papat lur kidul wetan kulon sunari jagat yang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung para dene datan ana ing madani tekunging praja ing amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura marma ngupaya garis 100 tarantuk kalih 1000 tan jangkep tiga krana negara ngamarta dumadi saking kula-kula bebanjaran singasapan toya benawi tinampi ombak samudra berang langkut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik sawene kineping jurang corong kinepung guwa sirung ginarya susu ing peksilawet miyang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir danung tuhang rembuyung royo-royo karang kidri
Rowiro-wiro ning lopo prato duwe bibit subur. Pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tu mangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebanjangan ngerangsang langit. Linggak-linggok lampahing tuyung mijil saking sendang-sendang. Bening tirtani irine pinoro-poro paling tinawi waduk bendung-bendung. Kinaryo hangenene sawah nyampah tegalane loro kismo. Wekel panglaing tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang solo. Sadaya tinanduran tan tuwa kang murakapitan dya badari Sri Aglaring Pasabinan. Yayah Rukmisari kang pinanggu pertiwi. Tetegalane lenggo Palawijaya kang ngrembuyung gegodhongani. Hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingoni ora Jagaya pitiwen sangsang Rembaka. Lamun sang aglaring mangunan. Lamun pancen serap Surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Datan ana carane kandhang anggo kinancing palang. Lamun tepi saking tindak Durjana cuti. Samya sayek seko kapti akarya luguring nusa. Bangsa tuwi negari Ngamarta. Wonogo ngimbangi gunung hanggung rineksa mrih lestari runtu muruntrah tumerah. Sadya dadi reguraning lingkungan langkung-langkung lamun dinaliti jalma semu sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ingkang pinuji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging bilasa kinegaring Ngamarta nalika semana lagi nganjik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta pusarane kadil projing Ngamarta wonang nucapna dasa namaning sang nata dosa raning 10 nama mesmestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Punta Dewa ya Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sangajata Satru ya Sada Dwijakangka nata lamun alendra guna ing kagunatan kendhak gunaning jalma luhur datan kulung kulandhep lan kasoring sesami yen to ginungya wiraing jajahan luguring prabon sadalem mangkene ora wedhus pinunggal kang kawicarita. Risa Joko Sarta para mustinggil Natrata kayap sanggaring para biyada manggung ketanggung Joko Paloro ilang sipating Ubathara Yaya Sang Hyang Bathara Darmange Jawanta binayang bayang sanggaring Hapsara Hapsari. Pepanggenging pasebaning para wadyabala miwah para nayaka mbekambir mblabar yayah samudra datan po tepi miwah sangganing para kadang sampun jangkep nenggah madaning Datulaya ingkang ketingal ngagelah bergagah yayah prayit neng kewu menika to warnane kadang nata satring nunggul pawenang ya inggih Dewati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Bimasena ya Sang Kusuma Yudha ya Sang Kusuma Dilaga satra gagapi deksa gudengwok simbar jojo turta kasunengan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung jumenenging Sang Werkudara jinajaran lenggaing panengah Pandhawa satra ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dewi Batsu ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti, ya Duda Kesa, ya Bambang Margana, ya Sang Suparto, ya Sang Kumbang Ali-ali. Satria Bagus tanpa cacat gawa ya Tejo Pengawak Tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta kondang dadi sutyaning nat kelaranging jagat lancuring bawana. Datan kantuna ragiling Pandhawa satring sawujajar tuwin bumi rotawu Raden Akula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Satrio kembar kemanian, kembar busono, kembar wicoro.
Ing jayander mlebar sangganing para kawling sami gantung pasisiran. Jejel, riyel, rapet pepet, pipit prasasat atopan dengkul datan poslo. Labet kadang mara sibo. Ing alun-alun hamlidat gendir runtek umbul-umbul, kekiter hangen danu. Dayahi mondeng mongso labuh. Paing megar mindo jamur barati mongso ketiga. Tumbahing ngarang api jati ngarangi mongso ketiga. Parandine rep sidem bermanem tanono bana ing walang alisik nadyan gegodhongan teleng ngobah samirara datan mampah kabar somong suaran ing pradonga menyang rangin miwah pangli ing waranggana akarya asri madaning datuloyo dadasakling mangke kawis ing rawipun ata agung ing dwarawati sanata prabu sri bathara kresna riwasnya minggah datuloyo gegabiyuk rerangkulan segera lenggah jajar lawan sang buminoto yang ngamarto Prabu Darma Kusuma hanya ini suara yang bende punya mangungkung kinaro pratondo pilih sanoto arsamedar pangandikan dadi aku mangkono wijiling pangandika sanoto yang ngamarto Prabu Punto diwengking dereng kababaring lisan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat oh
Sri Tinon ing pase wakan usana maneka warna Puspiteng Udyana menyang panjerah Sarwarukma Manik Nara Nara Wata Aung Hano Obro Prabanyo Kangso Mirat Kenyaring Tejo Sisiring adit Wimbo kegondam re Mi Katiuping Maruto Maruto Mando Ong Saparan Mangambar Kungas
Ya tari sedeng siniwa Mahasri Sang Dharma Joko Pratisteng Dampar Kencana Asri Rengga Ning Busana Kinontrang kontrang Mas Retno Yayah Wang Bathara Dharma Siniwaning Kayanganiro Yalona Lindro Medhar Sabto Ong Iwang Agung Mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu Indrawati rayi poro ngamarto ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sanda pepodo paduka kanjeng koko prabu Sri Bathara Kresna semban kula ing Indrawati koko prabu pengayoman kula ya jagat pangestung karo wayah betul jagat nunggi yayi sakalangkong bombong raus yang mana pun yang ngerokok Indrawati dupi kulo tampil timbalanipun kadang kulo yayi Prabu Dharma Kusumo asong pas ganipun matgo yayi sampun lo tampil akar yo bombong bidawaning mana pun yang ngerokok namun keparengo kulo yang ngerokok Indrawati ngaturakan putio astuti nipun yang ngerokok kunjung sok matgo yayi Prabu Dharma Kusumo yayi Prabu Punto kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula koko prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengan dika lenggah wonten ing Dhatraya Praja ngamarta dinten sak mangke menika koko prabu koko prabu Indrawati kawula nok-nok-nok muni nggih yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indrawati wonten Praja ngamarta dinten sak mangke menika yayi prabu punta kadang kula ing ngamarta Wah, Kresna kakangku, aku ngatur ke sembah ku katuro Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Mrejeng Amarta, Kresna kakangku aku ngatur ke sembah ku katuro. Kadangipun kakang Dimas Werkudara, Kresna kakangku iya. Rada. Beda kalau adat ing ngembus kelakon. Bedane kepiye? Pendak-pendak pun kakang sowan ana ing Praja Ngamarta. Tembunge Siadi ora kaya ing kendak. Rungokake titik lenggan sak mengko iki. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura. Jer kabeh mau minangka dadi lagak lagu-lagyaning Siadi. Apa to sababe dene Siadi ngaturake basa? Kowe kinarya tandha tata krama tata kramaning Siadi unggah ungguhing Siadi tu marap kadang redha. Yo. Jarakan Siadi kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok. Sarta ora ngerti tata krama dadi ciri gethek ing Werkudara. Nanging kok beda kelawan ing kendak ruwangake titik lunggan samengko iki. Beda sing endi? Siadi ngaturake sembah kelawan pun kakang. Mongko lumayan jagat kurping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembah ing Werkudara. Aja to jamak lumrah ing titah sewantah.
nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Dimas Haryo Werkudara. Lah kok kadingaren temen Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi gek-gek ana apa-apa ingkang bakal tumanduk kalawan pun Kakang mula sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kresna Kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo ora nampa sembahing Werkudara? Apa aku nandang luput, apa aku nandang salah tuh meraping Ratu Ndorowati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, moro kake tuduhno luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron menompo. Apa Siadi ora mirengake sabdaning pun Kakang, pengendikaning pun Kakang? Yen to Siadi kuwi longko ngaturake sembah kawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun Kakang kuwi jejering titah lumrah. Mengko yen to pun Kakang wani nampa sembahing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa ning pangestuning pun Kakang tanpa nono. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, mergo kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahe Werkudara utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahe bocah nom, tangeh pangestune wong tuwa Dayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara. Mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Lho, kok ngono dinemune adil? Adile nggo endi? Ora usah ndadak tak baleni. Kowe ora nampa sembahe Werkudara. Pangestumu ya ora bakal tak tampa. Lha dalah, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi rejekan ingkang ora prayoga, sembahing Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggaling pun Kakang tegese ora tulus pun Kakang nggone nampa sembahing Siadi. Merga pun Kakang isih wedi ento napa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang, ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa. Pangestune pun Kakang tanpa nono. Weneh no kono apa-apan tak jumpuke. Werkudara, ana paran. Kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono? Ya, mergo kowe ora lahir batin nampa sembahe Werkudara. Pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Mula jeneng wis adil. Yalah dalah. Jagat paisaning Bathara wayah tur jagat. Sena Kresna Kakangku piye? Iki lho. Senenge pun Kakang ana kene iki nadyan Siadi iki agal gruwal-gruwal. Siadi kuwi wong dosa, wong kau, wong mlaha apa anane. Nanging tenemune ngerawit kaya jarot ing asem penggaling Siadi tulus lahir lan batin. Dimas, sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang tanpa nono. Mengkari ngono dadak tekan dindi. Pangestumu tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna Kakangku. Werkudara iya. Prayogakno nggon mulenggah. Kaya wis ora kurang prayoga Dimas Arya Werkudara. Koko Prabu. Nadan ingkang rayi ing Madukara pun Arjuna.